kuatir teh. Kisah si jiwa roh telung empat lima nemigi. Golek lagu dewe-dewe. Eh, kurung wayahe. Jame jenenge wis sem. Kurung sih, waktu ni sih. Mune kabeh dudu. Oke, disiapne lagune ya, Lur. Nah, itu ngepeng telu rejone bareng. Ayo, Mas. Oke. Aku tak meneng ae. Wis muni-muni aku no wis. Ayo, kudu melu kae iso. Ayo. Santepon rai, santepon. Gak suka kok. Oke. Kok ready sedaya niki? Kok ready gorong sing ngetan. Yo, tak amit yo. Oke. Monggo. Tenang. Loro. Tenang. APA. Sumoko.